apa kuwi? Terus apa-apa lah kok jurus ngono kowe kok. Lah aku nek radong tak ya tekon to ya. Tekonmu menjurus kok. Loh, jenengan menjurus ora? Kamu menjebakku ya? Enggak, saya tuh cuma tanya loh. Gogor anak macan. Tangan apa piye ora kok? Modar ora kowe arti pangan tatin. Tenan galak tenan. Heeh. Kowe mbiyen toprak dapukan macan ya? Yo macan brakot kowe kuwi apa piye? Galak tenan to. Iki olah-olah ya kur kebrakot. Ning brakote untuk siji wae ya. Lah ya jenenge ora brakot nek atus siji. Gak kaya wong kerokan. Kowe rung dong sak meneng wae. Ya aku meneng bae aku. Aku rung gathuk. Urung gaduh. Ya wis diayahi wong loro. Wong loro wah. Iki bintang tamu lho Pak. Tumben Ora ora lho kowe kok. Ya aku juang loro rasa rebutan. Aja do rebutan aku to aja. Wah, wah. Mak peng. Piye? Nek ngono ki piye? Piye? Milih sing ngendi sing kiwa kodene? Piye? Kuwi dua model lho, Se. Ah iya. Sing siji lemu, to, seger sing siji nek arep padha karo ngepek triplek ya iki. Kadake triplek ra apa-apa. Nek resik ngene iki ora triplek. Gavalum. Mosok ngene iki triplek model Saya triplek. tercantik sahabat raya. Aduh, lah kok malah kaya sing ning pasar. Sine pasar apa e? Nek tegese noko ning pasar iki duwe toko ki. Ana umpamane kon milih-milih endi? Nah, coba. Di. Piye? Iki Seliramu iki kaya sing apa tak takon. nek liyane Mas e ono. Heeh. Bingung. Nek aku ora bingung. Wah. Terus nek ra bingung. Jajali. Jal. Ke depan? Ke depan aku. Iya. Oke. Kamu depan? Bentar, aku mau pose dulu. Siji-siji sik ke depane siji Jadi, sik. sing kiwa apa tenge? Siji kon bergaya sik. Nah. Ngono kan, kowe. Sopo? Elisa. Elisa. Heeh. Ya. Kowe kok ubah wae ngopo to? Ya bentar ini kan Oh, iya. persiapan mau maju. Mbak Ira do nyenengke iki sen. Iki aduh. Ah, pete napa-napa niki mbayuk Oke. pete. Wes? Aku ya maju. Ya Lah iya. maju, lah para aku le maju. Hah? Ya maju dhewe. Ya, Ya. maju ya. Blek. Wah, Piye? Piye? aku seneng kabeh nek iki. Kok seneng Kok jur ngawur seneng kabeh piye? Timbangane bingung, Ya aja bingung kudu milih. Kudu milih salah siji. mau kudu loro. Siji. Kekuatanku loro. Loro entek apa piye? Entek, Tenane. tekate nggo sesuk. Ya ora entuk. Hah? Apa teh iki? Kok kaya panganan nggo sesuk. Lisa, Milih ini sing sak Lisa, iki. sik iki. Lisa sing iki. Oh, lemu. Kae tadi. Heeh, tatin. Wis gek bareng apa? Rasi do milih iki mau. Eh? Rasi do milih. Loh, tak pilih kabeh. Oh iya. Sing pilih kabeh. Heeh. Kowe nek cara duwe bojo terus arep loro ngono. Bojoe mung siji lho. Aku kuwi milih suaramu ora bojo-bojone. Oh, wis tuwa kok ndek bojo. Ora gelem nek tuwa Mau cari bojo. golek bang wedok. Aku ki wis ngelingi anak putu. Anak putu ning apa? Saiki ngomong anak putu wis seneng kok. Ning kowe iki do serius ora to? Hah? Lah piye? Piye? Iki lho, Piye? sing tak dadi kok ora jelas iki. Kowe iki do tenanan ora? Omane tenanan? Gelem ora? Eh? Gelem ora? Sepenting gelem kan ora nek sikik. Iya. Yo cari golek mbah wedok. Ah, mulih mbah wedoke sing endi? Aku. Nek iki dadak aku kasur. Heeh. Kon dadak. Nek kowe, Nek iki dadak aku kasur. kasur. Heeh. nek kowe iki nganggo kasur. Yo. Pilih ndi? Pilih kabeh kowe wae jan ora dong-dong kowe iki. Oh, pilih kabeh? Heeh. Saiki umpamane pilih kabeh sing arep tak ayahi sing endi sikik? Mutiar ora kowe. Lah. Ngayahi karyaning luhur. Ayo sing endi sik? Ya wis. Elisa sik. Elisa dulu. Aku gak nek turan. Heh? Aku gak. Aduh. Engko nek turah digunting. Nek turan digunting piye to? Digo nambal nggon dengkul. Kaya jin ya. Ngawur ora. Ya wis kono karo Lisa kono. Ora iki benem. Oh ngono tujuane. Jadi begitu. Enggak. Aku nembang terus kamu limpek-limpek ya. Iya, jangan gitu.
Kamu sama dia. Enggak. Jadi intinya kamu pilih dia kan? Pilih kamu kan. Oh piye to jare milih aku lho. Kurben marem. Ning jan aku seneng kowe. Oh ngono. Iya. Aku krungu lho. Oh, le budek kowe ya. Lali aku. Asing dapuane budek iki tatin kok malah. Oh, lali. Jane aku seneng kowe. Tenan deh. Tenan. Tenan? Ya tuh kok ke aku nek jadi nek seneng rong wedok iki Apa butuhe akeh. penjalukmu bakal tak turuti waton ora luwih saka 1000 kilo. Mong sewi nggo tuku apa? Nggo tuku ndok kowe kurang. Alah uyah dimut yo mecucu suwi kae kok. Kaya ngono wong lanang bagus-bagus dhewe. Nek arep ngenehi ya utang kancane. Waduh iki kok muring-muring opo to ya? Kowe mau aku liwat ngendi? Kok malah wong kang slupan. Iya. Sana. Ye. Gelang kalung sik. Iya, Ngagem diaturake. bawa mboten Pasino? Ngagem bawa mboten. Ngagem bawa ya ora apa-apa Mbak Elisa. Sidane Men pamerno karo Sehono kuwi pamerno suaramu. Iya. Oke. Deloken iki ya. Dua. Rungokno. Delok. Gobokmu apa? Alah. Apa? Jerengan gobokmu. Telok. Ha iki wis dadi bojone, Mas. Nek wis dadi bojone matane. Elisa iki wong radong kata-kata Jawa. Ya diharap maklum. Aja muni gobok. Apa? Ya trungokno talinganmu jerengen. Kuping. Lah kowe nek panjenengan nek mbayang nika nggih jerengan gobokmu kupingmu apa ngono? Kuwi nek tantang-tantangan. Oh, tantang-tantangan. Nek kowe rasa nantang tak tandangi kok. Ora bareng nggih. Iya. Memanismu hangu jiwa Mbokne mbiyen ngidam kinjeng tangis. Terus apa, Mah? Ayo nyente ngono kuwi. apa nyente? Nyente apa? Ngegas. Oke, gas. Aku jane halus lho nek lanange halus. Ning mau nek aku dibanding-bandingke loro adiku loro. Karo. Loro. Iya. Nek tak salepe. Kok jure niate arep nyalep. Tak loro ya, Mas. Sing tok salep sing endi? Kowe. Aku dibanget nek ro iki. Manut aku. Kono nyalepi kono. Ora. Kowe engko tak popoki ya. Maksudnya dipopoki? Kaya bayi semono dipopoki itu nang popoke ngentek-entekke spray. Tegese ora popok kuwi, Mas. Apa-apa. Tak popoki jamu nggo pilis kae lho. Oh, ana nek arep dipopoki arep dinehi kathok-kathokan kae. Nah, kuwi rasa tak omong-omongke kok. Lah apa? Nek diomongi ngapa? Malu. Punya. Punya. Malu. Mana lihat malunya? Enggak mau. Ayo. Agawe ru citing kalih. Saiki kowe nek nyoto wong pinter tenan. Iki tembung-tembung iki artekno, agawe rujite galih iki artine apa? Gawe Heeh. rujit ning ati, gawe larane ngati. Terus Membuat Terus sakit mlanjur hati. rono ya. ora sik ngartek. Kene sing diteruske dembangipun nggih. Cara bagus. Kon mlayu. Lara apa kang si Lara apa kang sinedya? Sakit apa ya ta? Yang di tujuannya. Oh iya. Ngawur ya, Mas. Ya ora kok ya bener. masa sakit dadi tujuan sapa sing pengen lara? Tujuane anu ning kuwakan to ditampik lara. Oh ngono. Ngono mbangane ngomong sae.
Terus Ibarat Rasanya ndak nyedak. Entek lali aku bumu. Ora jane piye to? Saiki piye sa? Wong lanang ngeplin-plani lho. Mula klambine diklip apa piye? Ben ngapa? Ben ra lunga. Nek copot klambi? Klambine tok sing tememplek. Aku ndak masuk angin aku. Wis ben tememplek kene wae. Ayo sa, wis aku tak ning kene ra lunga-lunga. upama munduta rokmi. Ayo, bahasa Indonesianya apa? Upama munduta rokmi. Upama membeli. Nah, membeli apa? Belilah Rukmi. yang bagus-bagus. Rokmi iki? Emas. Hah? Rokmi kok emas. Apa ya? Rokmi iki emas, Mas. Ya udu kok ya. Napa? Rokmi iki kependekan dari Rokmini. Dadi membelilah Rokmini. Oh, tadi tuh. Kuwi BME. BME iki apa? Pit. Kok pit? Nah, mereknya BME kono kok. Terus Rene meneh. Tertentu tak turuti. tartemtu tak turuti. Wah, jelas aku penuhi. Oh iya. Bakal nukokke rok mini mau. Ayo mbuh dress mbuh mini mbuh sapa. Terus Ibarat wong numpak prau. ibarat wong numpak perahu. Ya ibarat naik perahu, Mas. Heeh. Ibarat ya ibarat. Heeh. Lumampah tanpa welas. Lumampah tanpa welas. Lumampah Jalan. berjalan Tanpa Hah? tanpa welas. Welas. Apa welas? Kasihan. Oh, berjalan tanpa kasihan. Heeh. Hah? Mbok yo. Welah apa welas? Welah. Welah kok. Welah ya. Iya, welah ya. Welah Banyak itu yang tanpa selalu. tujuan. Oh. Oh, berjalan Itu tanpa nang kamusku ngono kok. ing madyaning jala nidi. Ing madyaning jala nidi. Oh. Ayo nang jerone jolo, Mas. Jadi Jala nidi iki segara kok. lah iya rak do nggo jaring kono. Do nganggo perahu to, Mas. Wah, iki goblok ngayel. Pripun to? Ing madyaning jala nidi di tengah-tengah samudra. Samudra. Lah iya kok jala. Lah ada jalan nidi wae. Jalan nidi iki samudra kuwi. Wis sesuk njeluk guru bahasa wae mbahne Padu, Mas. Wong aku dhewe ya ngawur, Mas. Aku ki radong iku. Berarti ki mau intine mancing nganggo rok mini. Iki ya mancing anu iki. Lah iki mau tak benake mboko sijine sing mau nganggo rok mini jalan tanpa tujuan numpak perahu. Perahu? Terus iki ning tengah-tengah samudra. Iya, nganggo mini. Temah gonjeng Ha iki. anggen jok ning pagulingan. Hatinya resah langsung tidur di pertiduran. Pertiduran ki piye? Tempat tidur. Tempat tidur kok pertiduran. Ah iya iku yo turutin. Apa iya? Terus kelop-kelop. Ngapa? Ngapa kuwi? Ayo ngalamun. Oh, ngelamun. Iya, mangga gelang kalung, yuk. Weh, kene. Pendarane aku ra seneng karo kowe, kene. Yes. Aku ya jane gah aku ora. Aku ki yo wegah. Gak mau. Aku retok-retok nek tenan ngono. Tenan ngapa nek tenan? Kowe rasa teruske bojoku nonton ki streaming. Lah ngapa wedi apa? Ora wedi ning mulih padu aku kalah.
Ayo engko sing urusan ning omah ya mengko le mikir no. Ya wis wah galak iki lho sing ning omah malah. Anggepe. Galak tatin kok karo sing ning omah. Oh, nang omah ki sak galak-galake ora bakal mangan gogore. Heeh. Loh, nek aku mangan gogor apa piye? Gogore anak ndi? Tak macan. pangan apa piye? Ora kok. Montar ora kowe arti pangan tatin. Tenan galak tenan. Heeh. Kowe mbiyen toprak dapukan macan ya? Yo macan brakot kowe piye apa piye? Galak tenan to. Iki olah-olah ya kok kebrakot. Ning brakote untuk siji wae ya. Loh, lah ya jenenge orang brakot nek atus siji. Kayak kaya wong kerukan. Brakot kok untuk siji ya. Wis jenenge dumbrakot. Kowe rung jong sak menengo ae. Ya aku meneng bae aku. Heeh. Aku rung gathuk. Urung gaduk. Gocekan stagen wae sing Lah cendhek. dhek ora gaduk kuping iki lho. Nah, iya. Gaduk liyane yo. Ayo kur gocekan stagen sing cendhek. Terus apa kuwi? Terus Ora apa-apa lah kok durus ngono kowe kok. Lah aku nek radong tak ya tekan to ya. Ate konmu menjurus kok. Loh, lah jenengan menjurus ora? Kamu menjebakku ya? Enggak, saya tuh cuma tanya loh. Tanya ini dipandang. Itu kan nggak enak ya. Ya enggak usah dipandang kalau enggak enak. Sehono itu sudah terkenal baik, bagus. Pret. Ora engeng. Si ono kok. Ning Bang. senenge pret. Lho, pret ki teh. Kok teh. Teh botol. Sama Sepret duduk.